jangan malu-malu. Nah, minimal bukan hanya di game, bukan hanya di HP, tapi ini nyata. Nah, oke. Nah, iki tetap bisa, harus pas plus no botol baru ditembak. Aja ambekan. Oke, satu kali lagi. Mas, oh, wong pelindungan nih, pinter nembak kabeh, orang nembak cewek tok ya. Harus nembak ngene iki. Aku tak latih. Aku di sini nanti Rebu sama Sabtu jam 4. Nah, pengen melu latihan. Harus Sabtu jam 4. Jam 4 sore. Nek ra udan. Aku nang gak opo wong iso apa? Karo linggih nek iso gak kuat gak opo, nek kuat gak masalah. Penting hati-hati gue ngono lah. Gak apa-apa. Latihan pemula. Gak sakwate mripate wis. Oke, dicoba lagi. Napas narik aja ambekan. Meneng. Oke, gantian. Oh, mantap jiwa. Aku masak ke suaranya. Ayo sampeyan ayo. Oke, anak kecil nek boleh wae. Engko nek iso gak nggo tataan jajal lagi yo sapa lagi yo. Yo. Pas